Oke. Besoknya ya nanggap nih. Oke, terima kasih kepada Bapak Sedi Witasari, Pak Sukiri Yoga, Mas Kolim, Pak Saleh, Cak Sujito Irfanson, Setuju Saking Mojo, Matur Semanduun, sampun minggat datang sasono pagelaran. Sambutan berikutnya saya panggil yaitu Mbak Siti, Mbak Bina, kalian Mbak Nesa. Monggo. Wah adik-adik di bane. Monggo sini. Sini dek, bisa naik ke atas panggung pagelaran. Langsung nih mas. Ki wonge sudah munggah kabeh soalnya. Langsung lagu ini apa wis? Lagune kok sing angel-angel ngene. Dudu angel ta? Yo. Gedrok ping 7. Ayo joget. Iya. Iya. Teman. Kapan kowe iso tak duweni? Kapan rapamu iso tak genggam saben wengi? Gede iban-ibanku dulang mas. Kapan sliramu iso ngerti? Saben dina anane mengkang saya cethong mung sirah sing tak angen-angen Mas yo ibiaran langit lan bumi bakal tak berjuangno nganti dadi siji. Ayo pasrahno atimu wenehno tresnomu bakal tak jaga sak dawane wektu. Sumilir ning teko gawa kabar bahagia barang ilaku nyedak ning sandengku. Daya apa bungae ati ra nyangka iso nyawiji matur suwun Gusti pun mari tresno sing kemati. Ayo joget Mbak. Saben dina anane mengkang saya cethong mung sira sing tak angen-angen Mas yo ibarat langit lan bumi bakal tak berjuangno nganti pesilat iku Mbak. Pasrahno atiku wenehno tresnomu bakal tak jaga sak dawane wektu. Sumilir angsen tansah gawa kabar bahagia barang ilaku nyedak ning sandengku. Kaya apa bungae ati ra nyangka iso nyawiji matur suwun Gusti
Fungkot. Loh, apa lagune? Lek fungkot ya angel lho, Mbak. Oke, terima kasih. Selamat jalan Cak Mudori saking kancu. Ya, matur suwun rawuhipun panjenengan teng dalemipun Bapak Ibu tuan rumah nggih menika Bapak Elik Wahyudi sekeluarga. Semoga panjenengan selamat sampai tujuan. Cak Mudori saking ngero kancu. Terima kasih atas kehadirannya. Tambahan apa sampun, Dek? Njaluk Sidorondo. Hah? Piye? Apa? Bojo loro. Oh. Sidorondo. Mas. Ayo, Mas. Mantannya njaluk Sidorondo, Mas.